geding aku ki. Hitungane weren iki mulai kampung ya. Mulai kampung. Heeh, mulai kampung. Kok mulai kampung terus aku ning kampung mendino kene. Omahku ya gur kono kuwi. Iya, anake Kang War. Bapakmu jenenge Rung Tileh, jeh Pak. Bapakmu jenenge ora Rung Tileh to. Wong. Ijeh Warto kae to. Ya ijeh to. Cahe ning kene ora? Cahe. Karo wong tua kok cahe. Anu, apa jenenge? Adik. Lah nek aku karo pakmu ya tuwa aku kok ya. Lah mulane tua kowe ora nyangoni pedhok ponakane. Wes. Ngomong ngomong tua tok ya iso aku. Lah wong sinden pintino melu Bayu anake Mbah Hanom Surata kok ndremis. Sing ngomong dremis Wong apa? desa ki lho nunggu jagung lho diulure urung panen. Lah mulane nek ngono kuwi aja ngaku nek tuwa pedhok ponakane urung panen sing anu dremis kok nglimpe ae Mas aku. Nek rembukan